Barang seliramu medun kok ya langsung brek penonton penuh. Sopo sehat jare. Kan anu jarang weru. Iki ngene. Iki kaya piye yuk? Iki para piyayi sing padha nang kono nonton, timbang penumpulan kayane lenggah nang kono kepenak. Monggo mboten napa-napa. Mune kok kursine wah kosong. Nun. Lah isine kena ngapa? Pak Lurah wis ngeparengna lho. Wah kursi-kursi anyar bungkusnya ya anyar. Iya, dibebaskan. Nah, dibebaskan. Nggih. Monggo ndak apa-apa. Ndak nopo-nopo. Ndak nopo-nopo maksudnya. Ora opo-opo.